Mbah nuwun sanget, matur nuwun, terima kasih. Siap, thank you. Sukron suwondo ya. Iya. Hebat. Nyatane menapa menika tembang syair kagem siar agama suci lewat kerawitan utawi lewat gamelan inggih saged sekeca dimidhangetaken. Wonten ing Solo menika nggih wonten gamelan naminipun sekaten. Oh nggih, wonten kraton Kasunanan. Nggih. Menika slendro isinipun 1, 2, 3, 5, 6 nek digunggung 17. Nggih. Mengku pralampita wong niku aja nganti ninggalke 17 rekaat. Nggih, leres sanget. Wong sekaten menika saking tembung sahadatain. Nggih, leres. Tegese wong menika kedas menapa nek wis gelem ngucap syahadat kudu gelem nindakake dawuh-dawuh utawa perintah-perintahing Gusti Kang Maha Kuwasa lumantar Kanjeng Nabi. Nggih. Hebat. Enten sing bingungke Mas niki. Lah kok saged? Nggih. Pripun? Nggih, niki rembukan perkara agama. Nggih. Lah niki setunggal niki bingungke niki. Kok saged, Mas? Nggih. Gen nyuwun dawuh nggih. Mumpung niki kebak para kiai ingkang rawuh. Nek kula mboten saged. Kula tak nyuwun pirsa kalian para alim ulama, para kiai ingkang langkung pono. Utaminipun Gus Harit. Nggih. Puni pirsa. Ditekekan. Inces. Oh, alah encis ta. Monggo Mas encis. Tapi ta kok emas. Mbak. Inces. Ora disepati ta? Yo, sepate ta.